pagi ini jam menunjukkan pukul hampir jam 7 ya. Tapi cuacanya semakin gelap. Tadi saya sudah pakai motor trail dengan badian ban ya wis. Jos tadi masih dalan lunyung ini ki. Yang gentirit sret ngono. Tanpa mlese-mlese. Ki ceritane aku arep nyampe ne anu bola. Nyampe ne ulur dek ini kalau jarene karek turan sithik disampekne dhewe lah tibake nggih panggah kok nyampe ne nyonge. Nek dek wingi iki minggu iki terah libur, esuk kerja bakti aku. Esuk kerja bakti bapak ngarepan ya toh. Nah terus apa kuwi? Rada awan ngono aku ngulon anu ning sareane maratuwa loro pisan karo nyemuk motor kuwi wis karo entang-entang ngene kakange kono. Kira bala. Iki sing dhuwur kan wis diuluri iki, wis tukul iki. Ngene-ngene iki lah sing ngisor-ngisor karek ronggot iki paling. Ya sapa lho ayo. Ngono aja dawa-dawa kok malah sing delok ora atek anu berkenan.